Aku wong suci. Ora tau colong jupuk. Kowe ngenengi wong suci, panah tumbak ampu dari tumbak rongsokan. Ayo pulang. Ngapa dadak udus. Wong iki kabisane dhewe-dhewe. Piye mau kowe? Agene pengen. Piye mau bapak piye? Bapak lunga apa biung neteng tuwa tes dadi banyu. Minggir. Tak prakteke kudu mandi. Oke. Oh, bapak lunga biung meteng. Kok kena gong? Awang mbokne meteng kok bapakne kelayapan. Asing tenan. Bapak lunga apa biung meteng tuwa. Tes dadi banyu. Terus omong kaya aku mau. Oh iya. Mandi ya, mandi. Bapak lunga apa biung meteng tuwa. Tes dadi banyu. Gang. Getak. Hop. Petruk wong suci. Ora tau colong jupuk. Tumbak ampuh ngenangi wong suci, dadi tumbak rongsokan. Ayo balik. Cangkemmu pancen apik kok.